Bismillah. Nun sewu kula lenggah teng inggil. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu walau karihal kafirun. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin alladzi anqadana mimma abadahul musyrikun wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum ila yaumi yub'atsun, amma ba'd. Hadratil muhtaramin, para masyayikh, para kiai, para habaib, utaminipun Al-Mukarram panjenenganipun Kiai Ubaidillah Shadaqah sebagai Rais Suriah Jawa Tengah, panjenenganipun Kiai Yusuf Khudori sebagai Dewan Suro PKB, panjenenganipun Kiai Ahmad Badawi Basir sebagai Mudirul Ma'had, lan ugi Bapak Bupati Kudus ingkang kula hormati, hadirin hadirat ingkang kula mulyakaken. Alhamdulillah wonten ing sonten menika kawula lan panjenengan saged nderekaken hadir wonten ing majelis Maulidin Nabi saha haulipun Hadratil Imam As-Syekh Al-Jazuli. Mugi kula lan panjenengan ingkang rawuh saged pikantuk barokahipun lan ugi saged pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam benjang wonten ing yaumil akhir. Hadirin hadirat ingkang kula hormati, monggo wonten ing kesempatan ingkang sae menika inggih menika majlisu dzikra Maulidin Nabi. Kita sareng-sareng niat kanthi ikhlas hormat dhateng Maulidin Nabi dalam rangka mensyukuri rahmat lan nikmatipun Allah ingkang ageng, inggih menika kalahiranipun Kanjeng Nabi lan kautusipun Kanjeng Nabi. Menika merupakan lan nikmat ingkang ageng kangge kula lan panjenengan. Sebab napa? Sebab kanthi kautusipun Kanjeng Nabi kula lan panjenengan saged mangertosi agami Islam. Kula lan panjenengan saged mangertosi halal dan haram. Kula lan panjenengan saged mangertosi pundi ingkang sae lan pundi ingkang awon indallahi ta'ala. Sebab napa? Sebab halal lan haram, sae lan awon menika boten cekap namung diutak-atik mawi akal kula lan panjenengan. Sebab napa? Sebab akal kula lan panjenengan menika
dikendalikan oleh hawa nafsu. Sehingga kalau toh sae lan awan menika diukur dengan akli, mungkin kathah perkawis-perkawis ingkang awan indallah akan dikatakan baik. Pramila dalam kaidah usul fikih bilih sae lan awan menika syar'i, boten akli. Menawi bapak-bapak ingkang nate ngaos dhateng pesantren mungkin tasih imut dhateng usulil fiqh, al husnu wal qubhu syar'iyani indana ay khilafan lil mu'tazilah. Menika saged panjenengan pirsani dhateng usulil fiqh. Artasipun sae lan awon menika syar'i. Atasipun kedah diukur dengan asy-syariah. Indana ay indana ma'asyira ahlus sunnah wal jamaah khilafan lil mu'tazilah. Nawi menurut pendapat Mu'tazilah bahwa husnu wal qubhu menika aklian. Sehingga kautuse Rasul menika hanya sebagai penguat. Tapi indana ma'asyira ahlus sunnah wal jamaah al husnu wal qubhu syar'iyani, hal menika berangkat saking dawuhipun Allah Subhanahu wa taala, wa ma kunna mu'adzibina hatta nab'asa rasula. Ingsun Allah Subhanahu wa taala ora bakal niksa nek nggone kawula ingsun Allah taala sing salah, sehingga ingsun Allah taala ngutus utusan ingkang menyampaikan ajaranipun Allah, pundi ingkang sae, pundi ingkang awon, pundi ingkang halal lan pundi ingkang salah. Menika tugasnya para rasul, sehingga indana bahwa al husnu wal qubhu syar'iyan khilafan lil mu'tazilah. Maka dalam kelompok Mu'tazilah menika wonten ucapan al-Islam hurriyatul akli. Menika makalahipun al-Mu'tazilah. Jadi Islam adalah kebebasan berpikir. Kalau kita berpikir secara bebas tanpa dikendalikan oleh asy-syar'i, mungkin kita akan tidak jauh berbeda dengan al-falasifah. Menilai sesuatu hanya mengandalkan al-aql. Pramila dalam menentukan hukum halal dan haram, sae lan awon menika kedah berangkat saking dawuhipun syara. Boten saged gawe hukum piyambak. Pramila dalam setunggalipun hadis Kanjeng Nabi dawuh, ma ahallallahu fi kitabihi fahuwa halalun wa ma harramallahu fahuwa haramun wa ma sakata anhu fahuwa afun faqbalu afiyatahu fa innallaha lam yakun liyamsa syai'an. Rawahul Baihaqi fi Syu'abil Iman. Kanjeng Nabi dalam hadis menika dawuh, ma akhallallahu fahuwa halalun. Apapun yang dihalalkan oleh Allah dateng kitabihi, maka itu jelas halalun. Wa ma harrama bahwa haramun, apa yang diharamkan oleh Allah fi kitabihi, maka itu adalah haram. Wa ma sakata anhu fahuwa afun, tapi apa yang tidak diterangkan secara mantuk di dalam kitabillah, bahwa menika sebagai kemurahane Allah Subhanahu wa taala, faqbalu afiyatahu,
Fa innallaha lam yakun liyansa syai'an. Maka terimalah kemurahan Allah Subhanahu wa taala, keranten Allah tidak menyebutkan hukum sesuatu itu bukan karena Allah Subhanahu wa taala lupa datang sesuatu menika. Pramila saking menika kula lan panjenengan monggo dados kita di dalam melaksanakan kegiatan sehari-hari menika kedah kembali kepada kitabullah wa sunnati Rasulillah, yang mana kitabullah wa sunnati Rasulillah menika diuraikan secara luas dening para a'immatil mujtahidin dalam kutubil fikih. Dados kutubil fikih menika sayektosipun sebagai isi saking kitabullah wa sunnati Rasulillah ingkang dipun rumusaken oleh para a'immatil mujtahidin sesuai kalian ijtihadipun piyambak-piyambak. Pramila saking menika para al ulama menika sepakat bahwa kula lan panjenengan sebagai muslim di dalam melaksanakan agamanipun Allah Subhanahu wa taala menika kedah mengikuti salah satu di antara a'immatil arba'ah. Sebab napa? Sebab kita menika menurut para masyayikh kita menika ami multazim madhab, bukan mustahid, sehingga dalam pengambilan hukum kita kembali kepada kitabul madzahib. Pramila sampun dados tradisi dalam Bahsul Masail dateng Jam'iyah Nahdlatul Ulama ugi dareng pesantren menika di dalam mensikapi permasalahan yang berkembang di masyarakat menika makhadzipun boten Quran lan boten hadis tapi kutubit turas. Kenapa? Sebab kita menika bukan mujtahidul mutlak tapi kita adalah ami multazim madhab. Dados boten ukurane nek kula lan panjenengan menika istimbatul ahkam minal Quran wal hadis. Terus mungkin benten kalian yang lain terus keputusan menika biasanya kan dari Quran dan hadis. Tapi kita menika dalam keputusan bahsu menika marajiipun kutubit turas menika bukan berarti kita mengesampingkan kitabullah wa sunnati rasulihi, tapi karena bukan martabat kita untuk istimbat ke sana. Terus kita mengikuti istimbatipun para a'immatil mujtahidin. Karena kita ini adalah ami multazim mazhab. Prabila saking menika dateng Jam'iyah Nahdlatul Ulama menika dateng napa? Anggaran dasaranipun pilih dalam akidah. Kita mengikuti Al-Asy'ari wal Maturidi, dalam fikih kita mengikuti salah satu dari a'immatil madzahib. Dalam at-tasawuf kita mengikuti Al-Junaid wal Al-Baghdadi wal Ghazali. Menika termasuk salah satu anggaran dasar di dalam Jam'iyah Nahdlatul Ulama. Terus pramila saking atos-atosipun para kiai dalam mensikapi permasalahan yang berkembang di masyarakat menika selalu menggunakan maraji kutubit turas. Lan kutubit turas menika insyaallah tasik mampu untuk mensikapi al-masail al-waqi'ah fil mujtama selama kula panjenengan teliti dan telaten di dalam mengkaji kutubit turas. Insyaallah tasik saged kita gunakan sebagai maraji untuk napa ngatasi
dhateng permasalahan-permasalahan yang berkembang di masyarakat. Dados wangsul dhateng masalah al-husnu wal qubhu syar'iyan. Dados hukum menika kedah wonten dasaripun. Lajeng apa yang dirumuskan oleh a'immatul madzhab teng fikih menika wonten dasaripun minal Qur'an wal hadis. Pramila sampun ngantos kula lan panjenengan menika menetapkan hukum tanpa wonten dasaripun. Menika menawi cara pesantren tahakkum. Netepaken hukum tanpa dalil. Kados mungkin sak mangke kula lan panjenengan sok mireng mereka-mereka yang boten remen dhateng Maulidin Nabi. Mereka mengatakan bahwa hormat dhateng Maulidin Nabi menika bid'atun dhalalatun. Bid'ah yang sesat dan haram. Niki cara mereka. Alasane keranten Maulid menika tidak ada di zaman Kanjeng Nabi dan tidak ada di zaman sahabat. Kata mereka, andekan Maulidin Nabi niku apik, pasti dilakukan di zaman Rasulullah dan dilakukan di zaman sahabat. Niki dasar hukum mereka. Menawi kita wangsul dhateng aturan penetapan hukum. Dados hukum menika kan kembali kepada kitabullah wa sunnati Rasulillah. Sunnati Rasulillah menika meliputi kaulin Nabi. Meliputi af'alun Nabi, lajeng taqrirun Nabi. Mboten wonten tarkun Nabi nika mboten termasuk bagian daripada as-sunnah. Kalau alasannya harami maulud menika karena itu tidak pernah dilakukan oleh Rasulullah, karena alasannya nek kok apik lah mesti dilakoni di zaman Rasulullah, nek ora dilakoni berarti itu elek dan dolalah. Niki kata mereka. Niki nek cara usul fikih namanya tahakkum. Terus ngukumi sesuatu tanpa ada dasar hukum yang sah. Saniki kita wangsul dhateng kenyataan. Kenyataan ingkang wonten. Ma tarokahun Nabi. Iku belum tentu itu dilarang oleh Rasulullah. Ma tarokahun Nabi menika mboten saged dikatakan itu haram. Pergi para ulama mengatakan bahwa keharaman dari sesuatu hal itu hanya bisa diambil dari satu, an-nahyu. Ada an-nahyu anis syari', wala taqrabuz zina misalnya. Atau tahrimus syari', misalipun hurrimat alaikumul maitatu al-ayah. Wonten karane al-wa'id. Wa'idu syar'i. Apapun yang diancam binar itu adalah sebuah hal yang haram. Tapi tarku menika mboten wonten sebagai dasar untuk tahrim. Maka wonten sebuah contoh matarakahun nabiku ternyata mboten haram. Wonten contoh dalam sunggalipun hadis qala Ibnu Abbas an Khalid bin Walid utiyan Nabi sallallahu alaihi wasallam bidhabbin maswiyin fa ahwa ilaihi liyakula fakila innahu dhabbun fa amsaka yadahu faqala Khalid bin Walid akharamun huwa ya Rasulullah la walakinnahu lam yakun fi baladi fa ajiduni a'afu. Ingkang swarasipun pada satu ketika Kanjeng Nabi menika diaturi daharan. Ingkang di antara daharan menika wonten zab
nika cara Jawane wallahu a'lam kula mboten saged menerjemahkan. Wonten sing menerjemahkan dzab niku mencawak. Tapi mencawak Jawa kalian mencawak Arab niku menawi benten. Sebab menawi nek mencawak Jawa niku lahu mihlabun. Secara umum tenggene fikih nek hayawanun lahu mihlabun menika haram. Mila kula mboten saged mahwa dzabbu. Wonten dzabun masfiyun. Wonten dzab ingkang dipun opor, dipun bakar. Wa ahwa ilahi, maka di saat menika Kanjeng Nabi memanjakan astanipun untuk mundut dan bagi di dahar. Ketika Kanjeng Nabi badhe mundut wonten seorang sahabat ingkang matur innahu dzabun, oh Kanjeng Nabi menika hayawan dzab. Seketika Kanjeng Nabi menika fa'am sakayatu, astane dipun tarik kembali. Mboten sios dahar. Iki kan tarokan Nabi. Lajeng akhiripun sahabat Khalid menika matur, "Aharumun huwa ya Rasulullah?" Loh, kok jenengan sareng diaturi bilih menika dzab kok mboten sios dahar? Apakah dzab menika haram? Kanjeng Nabi jawab, "La." Oh, ora haram. Walakinnahu lam yujad fi baladi fa ajini a'akum. Gak haram, cuma iku nok nggonku gak ono sehingga saya tidak selera untuk makan dhobi. Terus Kanjeng Nabi mboten kersa dahar karena tidak selera, karena tidak biasa didahar. Tapi Kanjeng Nabi mboten mengatakan itu haram. Ketika ditanya oleh Khalid, "Aharamun huwa ya Rasulullah?" Qala oh gak haram. Niki Kak, matarokan Nabi tidak bisa dikatakan itu haram. Maka saterasipun karena Khalid mungkin sudah biasa makan, waktu itu dipun dahar dening Khalid di hadapan Kanjeng Nabi, dan Kanjeng Nabi kendel mboten melarang. Niki satu contoh bahwa matarokan Nabi menika tidak bisa dikatakan itu haram. Maka kalau orang yang mengharamkan maulidin Nabi karena itu tidak pernah dilakukan oleh Kanjeng Nabi, menika namanya tahakkum, menetapkan hukum tanpa ada dasar hukum. Tarkun Nabi niku tidak bisa dijadikan sebagai dalil hurmatu man tarakahun Nabi. Tapi kathah beberapa hal ingkang dipun tilar dening Kanjeng Nabi, tapi itu bukan haram. Wonten contoh malih salatut tarawih jamaatan min awali syahri ila akhiriha. Menika Kanjeng Nabi mboten nindakaken. Bahkan dalam hadis as-sahih rawahul Bukhari, menika Kanjeng Nabi pernah miyos wonten ing masjid salatut tarawih. Dipun makmumi kalian sahabat. Kanjeng Nabi kendel. Malam kedua Kanjeng Nabi miyos malih di makmumi sahabat, Kanjeng Nabi kendel. Seakan-akan Kanjeng Nabi rila. Lajeng malam ketiga, wakilah malam keempat Kanjeng Nabi miyos. Dipun tunggu dening sahabat mulai ba'da jamaah isya ngantos jamaah zuhur, ngantos jamaah subuh nggih. Ngantos jamaah subuh Kanjeng Nabi mboten miyos. Niki sabare sahabat nenggo Kanjeng Nabi. Ba'da isya sampai manjing subuh nunggu dateng Masjidun Nabawi kranten arep-arep Kanjeng Nabi miyos. Kinten-kinten santri sakniki kon ngenteni kiyaine jamaah seprapat jam ngoten mawon pun mboten betah nggih leres. Kula niku eling Ndek teng pondok. Kula niku riyin Ndek teng pondok niku nek badhe jamaah. Kula riyin niku mondok teng ngene Mbah Dullah Salam Kajen. Kula niku imut nek ngenteni jamaah Mbah Dullah kok gak miyos-miyos. Niku santri-santri lebuja dibuanterno. Sak banter bareng maksudnya mbih
badolan iku pireng kadengi ndang miyos. Padahal niku hanya seperapat jam mboten wonten. Tapi sahabat menika mulai ba'dal isya sampai subuh dipun tunggu. Mantun subuh Kanjeng Nabi miyos. Lajeng jamaah subuh. Mantun subuh Kanjeng Nabi jumeneng, lajeng dawuh ingkang surasipun dawuh, aku weruh nek awakmu padha nunggu kepingin jamaah. Tapi aku sengaja ora metu jamaah at-tarawih krana aku khawatir nek aku jamaah at-tarawih rutin setiap malam gek jamaah at-tarawih itu menjadi sebuah kewajiban. Nek diwajibaken awakmu kabeh akan keberatan. Niki jamaah at-tarawih tarakahun Nabi. Kanjeng Nabi ketika ditunggu malam ketiga wakilah malam keempat, Kanjeng Nabi mboten kersa miyos. Niki tidak bisa disimpulkan bahwa jama'atut tarawih niku bid'atun qabihatun. Niki matarakahun Nabi. Buktine nek niku mboten bid'atun qabihatun ketika Sayyidina Umar radhiyallahu anhu dados khalifah yang kedua. Beliau punya kebijakan untuk mengadakan jama'atut tarawih min awali Ramadan ila akhiriha. Lajeng Sayyidina Umar ngawontenaken jama'atut tarawih menika mboten kok milik piyambakipun kepingin dadi imam mboten. Tapi imamah teng mriku dipun serahkan sahabat Ubayy sebab beliaulah min ahlil Quran. Terus Sayyidina Umar hanya melihat bagaimana pelaksanaan jama'atut tarawih. Ketika jama'atut tarawih menika berjalan dengan baik 1 bulan, beliau dawuh nikmatil bid'atu hadhihi. Nika wonten dhateng Sahihil Bukhari. Beliau mengatakan nikmatil bid'atu hadhihi. Api-apike bid'ah ya iku iki jama'atut tarawih min awali Ramadan ila akhiriha. Sayyidina Umar mengakui bahwa itu bid'atun. Tapi bid'ah yang baik. Beliau mengatakan nikmatil bid'atu. Nikmah menika kan fi'lul madhi. Fi'il yang maknanya madhi. Jadi api-apike bid'ah itu hadhihi. Iku at-tarawih isrina raka'atan min awaliha jama'atan min awaliha ila akhiriha. Menika dipun awali ketika beliau Sayyidina Umar dados khalifah. Terus menika menunjukkan bahwa matarakahun Nabi. Itu kalau dikatakan bid'ah karena tidak ada, tapi belum tentu bid'ah itu qabihatun. Tapi melihat kualitas bid'ah itu sendiri. Maka ulama kados Sayyiduddin bin Abdul Salam mengatakan bid'ah menika wonten gangsal. Wonten bid'atun wajibatun, wonten bid'atun mandubatun, wonten bid'atun makruhatun, wonten bid'atun mubahatun, wonten bid'atun muharramatun. Nika artasipun bid'atun lughawiyatun sebagaimana yang diharapkan oleh Sayyidina Umar nikmatil bid'atu hadhihi. Nika wonten dhateng Sahihul Bukhari. Dados maka ketika Kanjeng Nabi dawuh kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar menika ulama ugi hadis menika mboten dikatakan dados min babil kulliyah tapi min babil kulli. Jadi secara global memang bid'ah itu dhalalah, tapi tidak semua. Wonten di antara bid'ah menika yang mboten dhalalah. Nggih menika bid'atun lughawiyatun kados ingkang kundawaken Sayyidina Umar kullu nikmatil bid'atu hadhihi. Maka para ulama di dalam mengartikan dawuhipun Kanjeng Nabi kullu bid'atin dhalalah
wa kullu dhalalatin finnar menika kullu bid'atin ay bid'atin syar'iyatin. Bid'ah syariah menika artasipun sesuatu yang tidak ada di zaman Kanjeng Nabi lan bertentangan dengan kaidah syariah. Menika bid'atun dhalalatun. Tapi kalau tidak ada di zaman Kanjeng Nabi dan itu tidak bertentangan dengan kaidah syariah, maka itu bid'atun hasanatun dan itu masuk dereng bid'atun lughawiyatun. Dados pramila saking menika kita tidak perlu susah kalau ada orang yang mengatakan wah itu bid'ah kullu bid'atin dhalalah menika mboten. Terus kita di dalam mengkaji nususul hadis, menika kita kedah menggunakan kaidah usul fikih, artasipun dalam memaknai nusus syariah, menika kedah kita menempatkan nas itu dimaknai dengan makna yang disesuaikan dengan siapa mutakalimnya. Jadi makna kaul menika dipun tingali siapa qailnya. Kalau qailnya itu syari' maka kalau itu dimaknani maknan syar'i. Lah karena kullu bid'atin itu didawakan oleh Rasulullah, maka harus kita artikan kullu bid'atin ay bid'atin syar'iyatin. Ingka ma huwa mukhalifun liqawaidi syar'iyyah. Dini Sayyidina Umar dawuh nikmatil bid'atu hadhihi, maka itu kita artikan nikmatun lughawiyatun. Sebab kita husnudzon nek Sayyidina Umar menika pasti sumerap hadis kullu bid'atin dhalalah, tapi kenapa beliau berani mengatakan nikmatil bid'atu hadhihi? Menika karena dia tahu bahwa kullu bid'atin dhalalah menika ay bid'atin syar'iyatin. Beliau mengatakan nikmatil bid'atu hadhihi menika bid'atun lughawiyatun dan tidak kontra antara qaulun Nabi dan qaul Sayyidina Umar. Menikalah kita di dalam memahami dadi nusus syariah sampun ngantos kita menika dados memahami napa hadis saenaipun piyambak. Dados apa yang kita lakukan napa mengeti dateng Maulidin Nabi. Menika intinipun adalah kita mengungkapkan rasa syukur kita dateng Allah Subhanahu wa taala atas lahiripun Kanjeng Nabi lan atas kautuse Kanjeng Nabi, sehingga kanthi kautuse Kanjeng Nabi kula lan panjenengan pirsa dhateng agaminipun Allah ingkang leres inggih menika agami Islam. Sebab Kanjeng Nabi diutus di tengah-tengah masyarakat jahiliyah yang tidak tahu hukum sama sekali. Maka diutuslah Kanjeng Nabi untuk menyampaikan ahkamullahi ta'ala sehingga dumugi kula lan panjenengan, sehingga merupakan hal ingkang sae sanget kula lan panjenengan jamaah Nahdlatul Ulama ingkang membiasakan napa merayakan hari Maulidipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan bacaan Al-Quran, dengan bacaan Al-Barzanji dan sebagainya. Kenapa kita harus baca Barzanji? Karena Barzanji menika intinipun membaca manaqibun Nabi. Terus manaqibun Nabi cuma dikarang oleh Syekh Al-Barzanji, maka dikatakan Al-Barzanji. Tapi intinya Barzanji menika manaqib. Sami kalian manaqibun Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Sebab kita tidak akan bisa ittiba li sunnati Rasulillah tanpa kita mengetahui manaqibun Nabi. Dados kita membaca Al-Barzanji menika maksudipun supados kita sumber bagaimana sirahipun Kanjeng Nabi, sehingga kita sebagai umatipun Kanjeng Nabi saged nderekaken sirahipun Kanjeng Nabi, saged melestarikan napa perilakunipun Kanjeng Nabi. Sehingga dengan kita melestarikan napa sirahipun Kanjeng Nabi, mugi-mugi kula lan panjenengan saged kempal Kanjeng Nabi binjang wonten ing swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Maka dalam hadis Kanjeng Nabi dawuh, man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani
kana ma'i fil jannah. Man ahya sunnati, sing sapa wonge nguri-nguri sunnah ingsun Rasulillah faqad ahabban, maka berarti wong iku demen nak nggone ingsun Kanjeng Nabi. Wa man ahabbani kana ma'i fil jannah, sing sapa wonge demen maring ingsun maka bakal kumpul karo ingsun Kanjeng Nabi ana ing swarga. Ini kok insyaallah hadis mboten hadis maudhu. Sebab rumiyane kok kathah hadis maudhu kadang dilokno orang yang ada di kanan kiri kita. Napa man azzama maulidi kuntu syafi'a nika memang hadisun maudhu dan niku aja digawa dalil. Tengene mauludan niku hadisun maudhu. Kalau itu kita katakan hadis menika haram sebab hadis maudhu menika dados mboten dawuh Kanjeng Nabi tapi min qaulil ulama diakukan tengene Kanjeng Nabi. Tapi nek man ahya sunnati menika insyaallah hadis kula supe rawini sinten tapi menika hadis. Saged panjenengan pirsani dateng napa kutubil hadis. Man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Terus mugi-mugi kanthi kula lan panjenengan sareng-sareng merayakan Maulidin Nabi menika sebagai rasa mahabbah dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi kula lan panjenengan binjang saged kempal Kanjeng Nabi wonten ing swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Mekaten ingkang saged kawula aturaken mugi wonten manfaatipun kawula sebagai manusia biasa menawi wonten kesalahanipun nyuwun agunging pangapunten. Hadanallahu wa iyyakum ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maafun.